duit ku katon. Pindeng. Sebelah kene. Nah, ya belakon, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Suma ila arwahi. Arep talilan. Aja suma ila arwahi. Gua laki. Ya aja suma ila arwahi arep talil. Banget. Bismillahirrahmanirrahim. Kot jalikot. Kok menang sih cah? Kakang Naga Putih. Nun. Aja enak tuh manina. La ilaha illallah beli krungu apa? Kudu baik kita anteng ku ya. Pustek wara-waran tong suwe-suwe. Medala Kang medala. Bedal Kang. Astagfirullahaladzim. Ayah. Awas, Bu. Nyaruk tanggul. Tanggul disarung banget ya. Bu, Nun, hari ini Kang anu ganti siapa? ci lakine kita. Posisi dongol anak pang. Anak pang padak rongsok gua. Nang, kesuwen bocah. jampinin dekemnya kepegelen sampai keringetan. Nyiksa jampi apa suwe banget. Ya sampean si blindongol bae. Dang, Nun, kita ku yakin Dang, jare sira kita kayak apa sih? kau dingin Kang? Iya. Dak telang sing kene ya Kang. Iya. Kuwenku anak jeladit-jeladit, aku iler tak apa sih Kang? Wheeler mani. Ede, Darani kin kini siung, Oh, suing anu siung. sampai kayak siluman nying-nying. Nying siapa? Bercilika. Bari ke siungnya malang ketintang temen sih. Ora rata. Sing bener kah? Yakin. Ayo orang ngerti dandan kayak kene. Mulane ge bakal dan mangkenen kikang dikencak. Dikencat da tandur. Dang, yakin gelem busing Dang. Jare bose mah, kok kita kan mana-mana orang sandiwara mana-mana orang Ya. Mau nih. Kodok semene maning jare bose ku. Iya. Jare kita nek kanggo apa bos kita mene maning ku? Ya dadi Raden maning. Eta kang kene maksud dadi Raden kita dadine kayang kenen. Masa Raden dandanannya kayang kenen kita malos protes Ya tapi kan bayarannya gede dewe. Ya tuh masalah gede-gede weke, tapi raine kita nih kayak setan. Ajan deleng rai kaya setan, delengen baka bayaran. Ya mono mah. Anti geki makagok bengikin basu kiki maraden. Suki gimana Den? Kin makapokoning mimi mas iya. Gimana kepokon ini Mimi Masria? Iya mimi mas iya kun jaluk lakon kin jasing er kodoke ana sisike. Kita aku ya Mas Ria aku ngomong. Ngomong apa? Kita bejebeng ini pengen lakon air kodok sing dadi anu kaje. Sing dadi Siluman. setan kaje, siluman kaje. Ngomongnya ku. Jalukannya nih siapa? Ya mau nak kuning sutradara terus ngomong. Duitnya nih sih kabeh ya. Buta pendok. Wah. Wis. Ora. Wis isi ya. Ora Ari mimi yakin. mas ria iki fans berat. Kok. Yang jaluk lakon kudu-kudu diduiti ningan. Beli biasa. Ari nanggep lingga buana rarang-rarang. Ya iya munan Anu nama mimpi Mas Ria makan rata-rata di pai siji di pai kabeh. Pada karo senok ayu. Kok. Kin kita tarik benang merah. Artinya enak isun lagi ning jero banyu. Sira kikin ki adak-adak ngundang ki maksudnya apa? Aneh ya kan. Iyalah. Sebab nembe kula king buga sampean. Dewek kan ngalok-ngalok kireang ya. Priwe maneh? Dewek malisen jengat sebelah. Kita ki Gelem busung los mana marakan mana? Bukan anak kita mah bulu mata iki. Kita oleh Jeprat. titipan. Yakin bekelingan sekian kita kok. apa? Anak bulu mata. Oleh titipan. Si siapa? Sing Mamai Ayu. Eh, Ki, sampean siji. iya. Aku sampean siji, Mama Kak. Ayu ndi wonge? Mau nok ayu Mamai Ayu, Kak. Wis, no kayu ku mau ku marek kin ki kabeh. Iya, siji. Beli susuk. Beli jelos. Alhamdulillah. Poli kanggo tuku cet kuda terbang. Kanggo apa? Ya Ngecetak. kanggo sampean siraine ku. Oles. Kanggo cet ora. Iku bener alisen jengat sebelah. Iya tak Kang. Ya bener nih kan, Bu. Dawan di Dawa kene terus maksudnya gak suki kimayu pada nggawa kencak. maning-maning dikencak dan Amber lempeng dadi tekaning kene ku intine harapan apa sira? perlu ngupai weruh ing sampean.
Sing diarani Maimuru maksudnya? Sampean ninggalaken kula oli pirang tahun. Sekitar 20 tahunan sing kelewat. Nah, tanpa kabar lan berita. Iya. Kulakah karena kang semenjak ditinggal ning sampean, kulakah lagi ngandung Meteng. oli 4 bulan. Terus? Ya saya suwe wetengan saya gede. Iya. Suwe-suwene ya lahiran. Kula ki wis duwe anak Kang. Karo sampean ki Wis duwe anak. duwe anak lanang. Terus kini bocah mending. Nah, rongokaken dikit. Iya. Si bocah lanang mau anake kita ki. Sing awit cilik kula ki ngitik-itik sampai tekang wis dewasa. Wis hampir 20 tahunan. Suwe-suwene bocah kita kon wong tua lanange. Iya. Masa ya jebu kula ki je urip karo ibu bae. Ari wong tua lanange kita je mendi, kita kutek warakan. Maksudnya lamun diceritakaken, watir beli nerima yen bapane sampean ki tek wara kula kukang. Lakasun bapane siramasun wis mati. Ya punten semono ga. Sira mangaposaken rea. Ya pan kanggo bodoh bocah. Kapan jebu matine lagi usum corona kasun. Matine. Sia tegelan temen. Mulane gak usum bapakmu kusum matine sun dilaminating. Laminating dak kena ijazah. Digulung kan ning plastik. Iya. Terus? Angger, ora percaya. Terus? Tok warakaken. Bakal bapakmu ning Abu Dhabi karo Mimi Masria ning Dubai. Angger beli percaya. Beli percaya. Sing akhirnya anakan kukang minggat ninggalaken lo bener. Ninggalaken kula sing dadi mboke. Wisoli 5 dinaan mah. Jadi kita kimene ki matur ning sampean sing dadi wong tua lanange. Berarti kepoko sira mene ki kepoko anakan minggat. Minggat. Lamun ora minggat wasira ki masa ngaramene. Mangsa mene ya kita marep ngingu bocah. Arep sampai tekang tua. Ya duduk kayang konone seharusnya sebenarnya mah sekalipun bocah beli minggat kah ngasih kabar berita sanalika sirang lahirakan bocah. Iya Kang maaf. Wis takon ning mamae Ayu bukat anak-anaknya kita beli weru jelangka. Ngomongnya kayang konon. Iya takon ning Kang Abi bukat anak dolane anaknya kita ya langka. Wis ku Kang intine mama konon kula mah pamitan arep balik maning ning lo bener. Aja geret. Yang marep nglati anak. Kok dingin? Anaknya kulanang ta wadon sebenarnya? Lanang. Lamun wadon mah masa wani ya kayak minggat-minggat. Terus mesti harapan mendi? Ya tegulan di Kang anak manake kita. Iya ningan. Kok dingin lo bener? Ya artinya bagian priwen-priwen gak masalah anak mah tinggal anak. Wis puguan bocah beli ketemu artinya wis zamane 5 dina kan? Iya. Kin memengkenin lo bener. Kita ki selama 20 tahun sing kelewat. Iya. Artinya dang perpisahan. Oh, kepisah ningan. Kepisah. Kok dingin gak Kang? Nun. Ari sampean ki asli nih tadi apa sih Bang Ekin Kang? Apa nih? Tadi Siluman ki lakone kidang. Men cerita dingin. Iya, maksudnya Pokok kita- endangnya beli jelas. kita ki durung jelas Iya. ya tadi apa? Kian ki asale ki dewa. Oh, Dewa 19. Shek. Dewa 19 bahkan Ahmad Mardani. Dewa Rana. Oh, Dewa Singkayangan. Sing kayangan. Oh, berarti Kin ki bisane ananing bumi ki dewa ki nyeletik. Nyeletik dan langkah lare. Jadi Nepluk. mau nih Dewa Singkayangan. Bisa lepuk ning bumi. Ya karena gagangnya rike. Jadi tepluk. Ketemu karo kita. Bakal kita makini manusia biasa. Iya, Ari Kama bro. Ada karo sirah. Ya nyaga kalau bener Ari Kama. Si dewa gering ki. Demen kita. Dewa gering bisa. Demen manusia. Nah, Iya. cuman kan singaran dewa sebenarnya mah karo dewi. Dewi Aja karo manusia. Ya iya, belum. Melanggar ning kodrat. nyalai kodrat. Melanggar hukum. Nah, iya lagu. Dudu Jare masalah. laku, mah. Bisanya kita karo sira demen siraki. Aslinya dewa kan nudu karo dewi. Iya. Mung serening dewi ne demen nanang oleh. Dan kita demen sira. Priwe serening Serening dewi. Ari dewa iku karo dewi. Mung Dewi ne ku demen nanang oleh. Jadi kita ku demen sira kita. saling. Iya. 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 Ku. Karena saking demene. Iya. Kagok
Saking demene. Saking demene jadi ki maksa. Iya. Kawin karo kita. Maksa. Ki disupatani. Oh, kin dikutuk. Hah? Dikutuk lah menanuka. Iya. Dikutuk ning bangsane dewa, bisane dadi mekenen ki. Iya. Dadi siluman naga putih. Oh, maune Dewa Rana. Bagus nang maune mah. Iya ganteng bagus rening demen menusa. Iya. Dadi dikutuk. Dikutuk. Murag ning bumi. Iya. Dadi nek iene siluman susu beruang. Masa siluman susu beruang? Siluman Naga naga putih. Ari kamu beli iklan susu beruang. Bro, Buru kaleng bro. Ari metu sing kaleng apa kan sing metune? Anu naga Naga apa? putih. Ya wis ku. Oh berarti kita siluman susu beruang. Iya dengan bener Kang. Ya wis mulai bengikin kula ngundange Kakang siluman susu beruang. Alah, beli mancing lakon. Susu beruang aku pengen mah diganti kuno. Kanggo Lagi zamane penyakit corona. Malah regane Laris. 50.000 gak dituku. dadikin artinya si kakang susu beruang genok. Kata pendengar. Cok mah ngelengsat sing lakon. Nok, Bature siluman larutan. kita kekangen dalam artian selama kita pisah 20 tahun sing keliwat singarane wong pernah rumah tangga dan Iya, bener, sekalipun kita wujudnya kayang kenen yongan sanalika bengen maganteng eudu bila setan Mulane kita ne demen. boleh sot Ikatan batin ki wis menyatu. Nang apa mah? nang apa nang Kita bilang sih Yuki ada sing gede ada sing cilik. Mundak dang kita sing depan mah. Ya anggap baik variasi. Jangan anggapnya bener lah. Iya. asli Jadi makanan siluman susu beruang. Wis aja terpengaruh ning wong sejen. Sing penting kita wong loro bengi kian ki lagi happy. nah Karena nembe ketemu. nembe ketemu wong kangen-kangenan dan rindu banget beli kejagan Istilahnya sampai yang pengen nostalgia. Iya.